arep bapakne aku. Duh. Ya ora wae napas buatan to, Ndut. Tak terus mati kowe mung. Mati matamu. Enggak. Napas buatan cangkem karo mbok kumpul rumah samu ban apa piye? Lah terus piye? Umumnya kayak napas buatan ini gak cangkem bisa mbok kumpul lho ngawur ya wiki biya gak cangkem si dane mutah cecek aku wong kowe lho ora tau sikatan oleh raimu ngenye aku ya aku lembut dino sikatan masih orang gak odol oke terus piye duki kumpulnya kumpulnya keleprok nih cangkemmu ya ben bongkok saya tadi kowe kadiknya mpani sentimen karo aku jenisnya apa ya. Lah jare ini botone mbok dol ne. Wis ora payu malah mbok jur. Ngono kok ora leh didrek. Kowe tak critani ngono paling ra ngandel. Yo jelas gak ngandel to wong cangkemmu lo cangkem wedok. Dino dicipok lek gelem. Kok keri timen cangkem koyo ngono kok nyipok. Yo mbok menawa lek gairah.